ngono sayem bisa. Menurut ati wis seneng to. Wis ora panas. Lah pripun ta? Heh? Pripun? Lah ya wong wong atine senenge piye? Kaya Mbak Tatin lho, piye nek seneng ya ngono kuwi. Sumeh. Apa Mbak Tatin ki seneng ora seneng ya panggah buket ta ulah. Lah ngapa aku nek karo kowe ya buket terus ya kowe ya ora sumringah. Mbak ya awake dhewe iki lek ya jarang ketemu, suwe ora ketemu petok adine pisan iki mbok ya sing ulate Padang. Kowe lho karo lendangmu dawa lendangmu. Kowe aku ngomong to nek aku nganggo busana ireng terus padha karo raiku. Ya. Ora. Kok dadak demek selendang jarik sing anteng-anteng. Ya, arep nyandak lemos jarikan piye? Lho iki jenenge model apa kuwi? Perpaduan apa? Busana antarane apa kuwi Jawa karo Betawi. Heeh. Dadi dhuwur kebaya ngisor sarung, ngono. Oh, padune ra iso jarikan iki kok. Yo, bubuk asmara, buka celuk Mbak Tatin. Monggo, yo. Monggo. Yen liwat ha ha ha.
Yeah. Iye, piye jegete Mbak Tati elak to, Kang? Elak to. Urung-urung elok, urung metu pargoe kok. Pargoe bari iki ta. Yo. Eh ngopo? Kowe ora iso pargoe ta? Ora iso. Podho. Alah, tak kira mok contoh. Eh, Kang sing ning memaksakan lho. Wah, Mbak Tati mesu malah. Kok nek aku pargoe yo, nggih. Kok nek aku pargoe wutah kabeh. Iya. Iya. Oh iya, iki weteng to. Lah iya padake apa jumbo. Lanjut. Yuk. Ya, Mbak. Tatatan sa. Terima kasih Mbak Tati, Mbak Elisa.